warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu para dulur-dulur. Iki pas winginane kok gak iso bahas karo penyakit karo santet. Saiki cakut iso soalnya pas Jumat dengan iki lagi gak iso bahas. Ini dulur gak dawa-dawa lah. Winginane kan bahas tentang wong lara stroke. Nah, wong lara stroke ku ya nek belajar umpamane wong kena santet iku nek enek hitungan. Iku biasane ku teko dina lho. Teko dina. Lah, dina iku diitung sak umpamane nek dinane iku umpamane digawe minggu legi. Minggu iku 5, legi iku 5. Berarti 10. 10 iku nek nurut hitungan, nek hitungane wong pengen ngalani wong iku ana hitungane suku, wadung, jenggala, sirah itu sampai diurut sampai jumlahe 10. Nah, iku ngono iku biasane. Umpamane takon lho sampean kok rocak ngono. Lho, biyen iku ya tau ngono ku belajar, ya ora belajar lah, intine nang nggone dulur pas sharing-sharing biyen sekitar tahun piro ya? Tahun 99 nek gak salah. Nah iku tau ngono ku dijak omong-omongan karo wong sing ahli ngono ku lah. Waktu iku tak catet, tak tulisi bener tak gak ya ngono. Lah nek saupamane nek tiba suku berarti kadang iku ya ana sing sikile pincang ngono kok. Terus engko nek tiba wadung berarti tiba weteng, ana sing wetenge lara. Nek tiba jenggala utawa gulu ana sing kaya setengah kena ispan ngene kok. Lah engko nek saumpama nek tiba sirah berarti tiba enek sing kaya penyakit kaya gendeng kejiwaan nek pitunggalane ngono ku. Lah saumpamane nek wong sing kena sikile cak. Lah iku kira-kira tambane apa penangkale ngono. Sebenarnya akeh lho kandet iku. Ana kembang bayam. Ana apa jenenge? Pegat donya, pegat raga eneng. Enek sing pring dapur. Enek akeh liyane lho, tapi engko gampang lah nek ayo dibahas siji-siji. Iki mek bahas masalah jaman saiki apa ijik enek, ijik lho. Ijik, tapi yo gak syukur wong iso. Ngono, dadi gak syukur wong iso. Dadi saupamane enek sing iso yo mbok nyatane gurung tau urung, tapi enek beberapa penangkale. Lah penangkale biasane iku sing umum digawe iku nggawa kembang pacar air. Nah, kembang pacar air iku apa? Kembang sing ditandur tanpa media tanah. Sing biasane dideleng banyu, dipot, pokoke sing gatek nggawa tanah iku kena penangkal. Saumpamane di apa ngarani di jenis kenek ngono ku. Lah nek saupamane wong sing ahline oh iki kenek ngene iku ya perlu diselidiki lho soalnya wangel wong ngono ku. Lah biasane iku pegat donya iku enek sing masalahe iku toko dibuaki kaya lemah kuburan, lemah wong kendhat bareng lu enek dibuaki uyang ku enek. Ya iku Mang lho, dadi penangkale ya sejenis-jenis ngono iku Mang. Enek penangkale akeh ku ayo dibahas so Jumat ngarep utawa minggu lah ngono iku. Dadi ben ngerti sejarahe. Dadi
awake iki ben sharing karo apa pamane aku pengen takok wis takok lho depresi kono engko takok piye carane ngono soalnya munggo dibakas akeh lho masalah jenis-jenis ngono ku lah setiap nggon iku ya beda-beda cara ya beda teori ya beda pokoknya beda tergantung kebutuhane sing peminate kadang ya wong sik nom tapi gak iso lagu aneh kadang ora lapo-lapo ya usahane bangkrut cak pitunggalane iku jenenge nek bangkrut iku biasane iku pegat donya terus kadang enek sing sawi ngono kaya gak payu rabi eneng yo anu iku pegat tresno lah nek akeh lah jenise ngono ku tergantung sing njaluk maksude iku anggone paranormale utawa sapane iku mang ngono. Ya kabeh iku kena enek penangkale kabeh. Wis apama penangkale oh kok mek mosok mek godhong iki tok cak ngono. Mek godhong pacar ae oh gak akeh setiap ono iku duwe penangkal dhewe-dhewe. Ini sakpomo nek dulur-dulur pengen takon, pengen apa gak apa-apa. Tak didelok ae sampai rada mari ngono. Dadi penangkale ku enek. Kadang wong iku apa ya? Usahane ku enak-enak maju loro bangkrut ngono ku. Kadang-kadang iku biasane iku ndelek iku pamane nduk ngarepe toko. Nah, iku ngarepe toko iku biasane iku nduk manggon sisih kiwa. Biasane iku ngono. Lah engko dikai iku lho, dikai tebu ireng. Mulane darane tebu ireng iku dari kata antepe kolbu, antepe ati. Ireng iku wenang, ngono lho maksude. Akeh pokoke penjabarane iku. Wah, gak payu rabi, bukane gak payu ngono. Kadang iku di apa jenenge di kena jenis-jenis ngono kumang. Ya wis lalu kapan-kapan ayo disambung meneh. Iki saidik rong idik. Ya aja lali di-subscribe. Iso takon-takonan sak pitunggalane ben sok Jumat ngarep utawa minggu ngarep sapa ngerti. Enek sing takok mang duwe amang jirene ngene. Cak saupama adu pitik iku kenek disantet agak kenek ngono, kenek. Tapi yo wong sing ahli, tapi kadang-kadang ora disantet cuma dipetung teko klaune, teko sembarang kalire, teko ulese ngono. Wis dulur. Wis cukup sakmene ae olehku cerita utawa ndongeng masalah iku mang. Iso pengerti bermanfaat kanggo sampai-sampean. Nek enek ngono ku sing kena ngono ku utawa kena penyakit tapi yo aja percaya omonganku iku biyen saiki sapa ngerti enek sing kena model-model kaya ngono ku wis takon-takonane lah wis mek ngono ae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.